Terima kasih pada malam ini dengan karunia-Nya Allah Ta'ala kita nikmati secara seksama untuk mengisi kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-69. Bapak-bapak, ibu-ibu sekalian, para undangan, hamba Allah yang saya muliakan. Tentunya pada malam ini kita tidak ada pidato kenegaraan karena waktu sudah malam. Cuman perlu kita sampaikan bahwa kepada rakyat Banaran Kulon tercinta, bahwa desa yang kita pimpin bersama rakyat, bersama perangkat, pada malam ini sudah bekerja sangat keras dengan rangkaian mulai tanggal 1 Agustus sampai sekarang. Dan malam ini belum selesai, masih ada lagi hiburan di tempuran Drokeso Lungur yang akan dilalui reok dari Ponorogo, setatnya Lungur, finishnya Drokeso. Masih banyak kegiatan-kegiatan yang harus kita lakukan untuk membuktikan bahwa Desa Benaran Kulon tercinta mampu untuk memberikan yang terbaik kepada rakyatnya demi nusa dan bangsa negara kita. Hanya satu, NKRI. Negara NKRI, Bapak sekalian, yang tidak asing lagi, yang telah dititipkan oleh Bung Karno dan Hatta untuk dilanjutkan para generasi penerus, khususnya Desa Benaran Kulon tercinta yang harus mampu memberikan yang terbaik kepada rakyat Benaran Kulon khususnya dan umumnya kepada bangsa kita tercinta, Negara Kesatuan Republik Indonesia. Ini bentuk bahwa kita bisa menikmati sesuatu karena Indonesia merdeka. Kalau tidak bisa merdeka, mungkin kita susah untuk menikmati sesuatu. Dan kepada semuanya, kepada bapak-bapak, ibu-ibu, mari kita sebagai warga negara Indonesia memberikan petik perjuangan bangsa sekali saja sebagai penutup ucapan dari kita. Merdeka! Terima kasih. Terima kasih kepada ibu-ibu, itulah yang tak sampaikan hanya sedikit karena waktu sudah malam dan kita nikmati apa yang ada di depan kita bersama adalah pagelaran wayang kulit Ki Dalang Sigit Arianto dari Rembang. Yang saya sampaikan tadi bahwa pada malam ini akan diberikan lakon Kersa Gugah. Itu bentuk daripada perjuangan bangsa kita yang selalu dengan petik perjuangannya menggugah orang-orang yang masih belum sadar bahwa ulang tahun kenegaraan itu lebih penting daripada segalanya. Terima kasih kepada Bapak Ibu-ibu sekalian. Mudah-mudahan untuk tahun yang akan datang kita akan lebih sempurna lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, dilanjutkan dengan penyerahan wayang sebagai tanda pagelaran wayang dimulai pada Ki Dalang Sigit Arianto. Bapak-bapak, ibu-ibu, demikian rangkaian kegiatan. Selanjutnya kita akan menikmati pagelaran wayang kulit Semalam Suntuk. Mari kita bersama-sama menikmati pagelaran wayang kulit ini.
wal harumin wa min karim karomin fakulu torfimi nal kufari anhu ami fasidku fil hari was sitiku lam yarima wahum yakuluna ma bil khairi min arimi.
lam tansus walam tahu. Sangkala sirna rahayu kalis godha recana Nun amwani nun amini sinanan manembah maring Gusti Heneng sajroning driya samar-samar cahyaning Sinuwun Dwarawati wonten kepareng ingkang pundi
dene paduka nganti kengabdi kula pun Udawa ngantos dumugi papan mriki papaning sepur Jalatundha menika. Kakang Udawa mesgul rasaning sun penggaling sun kaya ginelah ing wanci ginege ing mangsa liripun kados pundi sinuwun. Perang donya kaping 4 kang sinebut Baratayuda Jaya Binangun bakal kelakon lan orane durung ana sing ngerti klebu panjenenganing Sunata Ndarawati. Mongko Kakang Udawa upama kelakon perang gedhe Baratayuda Jaya Binangun dumadine Prabu Kresna kuwi minangka pengayoman tumrap utusan adil kang bakal mbingkas angkara murka Suradira jayaning rat lebur dening Pangastuti. Nanging sinuwun kula pitados paduka boten badhe keweran nyangkul jejibahan ingkang awrat menika sinuwun. Mula kangsa kuwi Kang Udawa kalenggan samengko panjenenganing Sunadya nacak yoga brata kanthi nglakoni tapa nindra ing bale Makambang ing Jalatundha kene. Sira Kakang Udawa tak pasrahi rumeksa sakiwa tengening sepur Jalatundha kene ya Kakang. Nggih. Menawi tetela kados mekaten ingkang abdi kula pun Udawa namung sendika ngestakaken dawuh sinuwun. Praena sing ati-ati anggonmu ngersa ragaku nggon utapa nindra iki Kakang Udawa. Pamoring suksma sinuksma winah ya ing asepi sinimpen telenging kalbu Kresna sira ngengkang Pancandriya anurut Babahan hawa sanga samakta tapa nendra pauta sinesa morani tapa nendra. Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna Gya sendakep salupu tunggal semedi maladi hening lelima baling Pancandriya wis banget penemper meneng datane bah datan musik nempuh bebasan mati sajroning urip nalika samono ketrimpah semedine nata Ndarawati suksma lir dinudut mijil saking raga sejati ndedel gayuh piyati bocah raga sejati
kang tinilar mencorong perbawane Natandrawati. Susah angin nembune kagagas tias keweraning lagu nira datan miat rengganing pradata putuku bocah bagus ger Antarja pune yang anta boga pirang-pirang dina iki nyawang slagamu katon ngane-anehi Antarja kabeh perkara kuwi mau iso diudari sing kok pikir apa ger matura marang eyangmu iki jalaran dunungmu ing Kahyangan Sapta Pratala iki ya wis ngomahmu dhewe. Aja mung meneng wae. Antarja
Kanjeng Eyang menawi keng wayah matur wonten ngarsanipun Kanjeng Eyang menapa Kanjeng Eyang badhe paring duka dhateng kula. Oh, ora nggih, ora. Ora bakal pun Eyang bakal duka lawan Sira Antarja. Purwamadya usananipun semendang kewala datan karempit. Menawi wonten lepat kula anggen kula matur kula nyuragung samudra pangaksami. Eyang. Piye matura putuku? Kalenggan sak mangke sampun tumapak panci perang ageng ingkang sinebut Baratayuda Jaya Binangun. Jangkaning jagat Baratayuda Jaya Binangun menika sampun cetha perangipun darah Kuru. Nenggih perangipun para Pandhawa lan Kurawa. Jagat sampun nyekseni bilih Antarja menika putra Pandhawa, putranipun Kanjeng Rama Werkudara. Nanging kenging menapa ngadepi perang ageng kala wau sedaya para putra Pandhawa sampun pinacak dados senopati jroning Bratayuda. Nanging kenging menapa Antarja boten kadhapuk jroning senopati kala wau. Yang lepat kula dhateng pepundhen Pandhawa menika menapa boten pantes Antarja minangka senopati. Menawi tetela makaten Eyang, monggo kula aturi mejahi kemawon keng wayahipun Antarja. Dananira ayo kumbal kocem arah nyomaratani Antarja kowe aja duwe pandakwa sing nika-nika ya Gil. Babakan Sira Antarja ora kadhapuk dadi senopati jroning Bratayuda Jaya Binangun jalaran Bratayuda mono ora perang ambyak awur-awur. Bratayuda kuwi nganggo tatanan. Kabeh mau ditata wiwit senopati nganti gelar barise ditata kanthi mateng, ora ambyak awur-awur. Menapa kula boten pantes dados senopati Ngamarta? Oh, pantes nggih. Sapa to sing ora ngerti kadigdayanmu? Kowe duwe kadigdayan kasekten sing linuwih. Sapa wae tapake sing ana lemah sing kok dilat mesti tapake titah mau mesti titahe mati, menungsane mati. Ning sumurupa pisan meneh tak baleni. Bratayuda kuwi ora perang ampyak awur-awur. Ana sing nata. Yen pancen kowe pengin dadi senopati, coba, Gil. Golek ana Ratu Dwarawati, Prabu Sri Bathara Kresna. Kae sing nata lakuning Bratayuda Antarja. Putuku Antarja.
Soroting pandam sumulu hamadangi jroning pasarean ngenani wadana remu-remu kelingan ngangkrahangan tongok wonten tinimbalan ingkang adhawuh sinuwun. Apa dene kowe, Bilung? Dawuh, Base. Aja kaget kowe sakloro tak biji mangarsana karsaning ingsun Nalindra Cedhipura Prabu Praswapati. Injih. Kula niku nggih kaget. Wong boten dinten pasewakan kok kula ditimbali dening Paduka Sinun Prabu Praswapati niku. Nuwun sewu wonten dawuh napa enten? Kula nggih kaget ngerti-ngerti kok aja ditimbali napa badhe enten dum-duman amplop napa niki? Kok wonten dawuh. Mulane kowe sakloro tak timbali aku mung pengin ngerti dongengmu.
Dongeng napa? Kancil nyolong timun apa? Dudu kuwi. Lah napa? Sejarahe Kanjeng Rama Prabu Supala. Bapakku sing wis murut kasedan jati. Kowe wis apal merga kowe wis ngabdi ana Cedhipura kene. Wiwit Kanjeng Rama isih bayi nganti kowe mompong marang panjenengan ingsun. Kok dongengke sejarahe Kanjeng Rama wiwit lair nganti mati kok. Wah. Lakone sanes niku niku. Larang nek lakon niku, Den. Nggih. Kula dongengke sing wos-wos mawon. Kang Rama Prabu Supala niku nalika lair kebak cacat saranduning badan. Delalah nalika semanten wonten nata Ndwarawati Prabu Sri Bathara Kresna ingkang sembada paring usada. Temah Kang Rama Prabu Supala niku diusadani nata Ndwarawati niku dadi waluya temah jati temah nirmala kados bayi lumrahe niku luar saking sesaged. Lajeng nata Ndwarawati paring dawuh. Bayi iki sing jenenge Supala gandeng kowe sing iso ngusadani aku nata Ndwarawati. Mula kowe wis tak anggep kaya anakku dhewe ning tak janji kowe ora kena ngina, kowe ora kena nglarani atine nata Ndwarawati. Kena ngina, kena nglarani atine nata Ndwarawati, waton ora ganep kaping 100. Yen nganti genep ping 100 nggonmu natoni atine nata Ndwarawati, nyawamu ana Cakra Baskara iki. Sing muni ngono, Ratu Ndwarawati. Oh, ngono. Nggih. Delalah natkala semanten nalika wonten negari Ngamarta wonten lampan Suraji Rajasuya. Kang Rama Swargi niku natoni menggalipun nata Ndwarawati. Prabu Kresna diunek-unekke karo Rama. Oh, Kresna kuwi ratu apa? Kresna kuwi ratu kumladehan uripe mung nempel-nempel karo Pandhawa. Tanpa Pandhawa Kresna ora iso urip. Wah. Ratu Ndwarawati kelingan. Nggone ngina, nggone nglarani ati genep kaping 100. Ratu Ndwarawati lajeng wathung. Drijine munggah. Bareng drijine munggah niku saka driji metu kaya wujude gir sepeda. Niku sing diarani Cakra Baskara. Sesampunipun Cakra Baskara niku mubeng seser. Cakra lajeng nigas jangganipun Kang Rama. Sret Kang Rama seda. Niku sejarah Kang Rama Prabu Supala rumiyin. Dadi bener menawa bapakku wis mateni Ratu Ndwarawati Prabu Kresna. Nggih, leres. Apa? Wonten dawuh. Ana tetembungan dadi anak kuwi kudu iso mikul dhuwur mendem jero aspane wong tuwa. Utang lara saur lara, utang pati saur pati. Aku ora nrimake patine Kanjeng Rama ana tangane Ratu Ndwarawati. Kersanipun arep tak pales patine Ratu Ndwarawati. Oh, pun. Eling. Ratu Ndwarawati niku Ratu Titis Wisnu ora sakbaene ratu. Wong Kang Rama mon kawon karo Ratu Ndwarawati sampeyan wah pun. Niku perkarane wong tuwa, bocah anak-anak niku ora usah melu-melu. Perkarane sing tuwa nggih ben sing tuwa. Sakniki jenengan dados nalindra wonten ing Cedhipura
nglengser lenggane Kang Rama pun dadi ratu sing apik, ratu sing becik, nata negarane kanthi sae, kawulane ayem tentrem niku pun sae. Niku pun saged diwastani pikul dhuwur mendem jero asmane wong tuwa. Ora Gong. Durung lega rasane atiku yen durung bisa males sastra wirang mateni Ratu Dwarawati. Oh, nggih pun. Nggih pun nek wonten babune niku kewajiban kula niku mung elik-elik. Togok kali bilung niku wajibane mung ngelingke sing padha lali ning dielingke ora gelem nggih pun kersane. Ya lho. Heeh. Kuwi isih krasan melu aku apa ora? Nggih, krasan. Bilung isih betah melu aku ora? Nggih, betah. Yen isih betah manut karo aku. Perintahke Purwadya Bala Cendipura ngombyongi anggonku golek Ratu Dwarawati tak patenane. Budal dina iki.
beboyo samarga-marga kudu eling mung sedelo aja padha gawe dosa adat-adat minum main lanuka maling hatiku man atiku no padha elina uripku bebasku manir ngombe di padha elingan mas foto akeh beboyo samarga-marga kudu eling mung sedelo aja padha gawe dosa maton minum main lanuka maling hatiku man